termasuk perkara ingkang medalaken kula kali menyaksikan sedaya saking Islam yadda'yan nubuwata ngaku dadi nabi, ngaku dados nabi. Iki pun wonten ing dalam zamani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados zamani Kanjeng Nabi niku wonten tiyang ngaku nabi. Namine Musailamah Al-Katsab. Dugi teng Kanjeng Nabi, nggih. Sanjang, aku ate melu awakmu tapi syaraté engko lek awakmu mati aku sing ganteni. Firasi Musailamah Al-Katsab. Kanjeng Nabi dawuh, seandainya kamu minta kayu yang kecil ini, saya tidak akan berikan, apalagi minta kepemimpinan. Yose kanjeng, kanjeng Nabi. Akhirnya Musailamah wangsul teng kaume namine Bani Hanifah. Nggih, mboten salah kaum ini suku Hanifah. Suku Hanifah ini nggih ageng. Terus teng mriku Musailamah ngaku-ngaku dadi nabi. Wong iso oke. Bagi-bagi duit ngaku dadi nabi. Akhire pengikuti kata. Pengikuti kata Kanjeng Nabi ngutus salah setunggal sahabat namine Sumamah supaya dakwah teng suku Hanifah. Terus nalikane Nabi angsal mukjizat Musailamah niki nggih ngaku angsal mukjizat. Sampai kaum ini ki mirang. Wadal dinten kaum ini ki mirang lek Kanjeng Nabi niku nalikane suku Ansor ngeduk sumur. Toyo ingkang medal niku toyo asin. Nggih. Tiang-tiang dugi teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kita menggali sumur ternyata air yang keluar air asin. Rasulullah datang diludahi. Air asin dados air tawar. Napa budane Kanjeng Kanjeng Nabi. Kaume mireng, nggih. Kaume Musailamah niki ndugi teng Musailamah. Musailamah Nabi Muhammad iku yo ngidoni sumur sing asin dadi tawar. Lah iki ana sumur wis tawar piye lek jenengan ludahi dadi wangi dadi legi. Dugi Musailamah diidoni tambah dadi basi. Nggih, wong ajen ngaku nabi nggih, ngaku-ngaku dados nabi tapi kau kita sing kata. Napa kok ngoten nggih karena napa niku istilahne lek bahasa Arab iku ta'assub. Ta'assub itu apa? Lek bahasa Arab iki ta'assub. Ta'assub niki bahasa Indonesiane niku napa iki? Lek ngartekaken dados keranten wonten bangga ngoten. Lek wonten sukune wonten nabi niku bangga. Lek teng Hijaz teng Madinah lah wonten Rasulullah ingkang dadi nabi. Teng suku Hanifah niki lek wonten dadi nabi bangga. Dados bangga lek wonten teng sukune setunggal ingkang dados nabi. Nah. Dados tiyang kaya menika ingkang ngaku-ngaku nabi niku pun jelas tiyange niku kafir. Boten teng Mekah mawon, boten zamane Rasulullah mawon, kita ke Indonesia pun wonten kata. Nek mboten salah wonten tiyang sedoso mungkin teng Indonesia niki ingkang sampun ditangkep nggih ngaku dadi nabi. Wonten namine Lia Eden. Nggih. Namine Lia Eden ngaku dadi nabi angsal wahyu saking malaikat Jibril. Kata wonten sing teng Makassar niku nggih wonten sing teng Bogor niku nggih wonten nggih Ahmad Musaddiq. Nggih. Kata oleh tiang-tiang kaya ngeten niku sampun dihukumi kafir. Sing melok padha dadi kafir.